Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Temangsaku karo wong lanang genjer ra umum kae. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Sobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo, nggih. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh. Ayo, kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Ayo, nggih. Yo, coba apa Nduk? Nah, nggih. Slendro saged pelok nggih monggo. Napa Nduk? Jineman gendro napa ular kambang napa Gendro sing ngarang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Jineman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Nggawa yo an ngono kuwi. Nggih, beto. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo catetan barang. Rono kok. Ayo. Madukara Karawan Natamanda Raka Truk sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro, ha? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
Hake dhewe gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wis ayo gandengan kula saiki rasane aku bakal ngono sereng bakang pindho rupe yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu ka mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya. Siapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. Ngono. Oh iya. Ya ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya, Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa, matur nuwun tanpa upama. Ya, Nduk, Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sip. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku yang Brebes milih padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono Oh, Brebes. nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa nak. Biasane ning campursari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek sing dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Kuwi bayak Madangkarang kian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Hah? Gon mulih sok ning digawa neh bar bodo. Iya, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Matur nuwun kaya ngono ile pengen munjung karo wong tuane ngono ya ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo. Nduk siji kas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen.
Nang ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa nang? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Neliti apa to, Dek? Bah, kaya apa? Wis lagune Apa? ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono, Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Bah. Apa kan Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Aja. Dengan remene napa Pak lagune biasane? wah aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, kuwi Katresnan Kasepian Sejati kuwi ya. Jati. Puspitanala. Rada mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing jangget ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasepian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Katresnan loh, beda. Pamintaku. Bukan. Kayak setia tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati lah ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya ada. Wah, jan semangatnya udah luar biasa iki. Jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Tru? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune Gubuk Asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino saba ning gubuk. Ayo. Ratu Gubuk Asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Tri Hastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukan sih ratune Kutut Manggung. Lho, ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo, Set. Coba kaya apa, Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ayo. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak, kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, Birgita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi ayo.
Sae lho, Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh, Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diamput lho mending lek ya. Lambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih, Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir, ayo bir. Nanu nanu. Nyingkar nyingkur Sugih variasi. Ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. lho niki kan cengkok khas gubuk asmara lho, Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho, lha kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan Iya. penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu siapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nudun kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Lah iya papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Nah ya. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo. Semangat niki, Pak. Wow, luar biasa penutupan. Ampun besok. Piye
piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili jope tangise. Yo. Makasih Mbak Birgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara coba. Jumeneng luwih dhisik. Ya. Kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku karo kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijil dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. TA ngge midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora iki. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut cenut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah, Butuh ya nggih. Butuh iki ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekokok dandan. Ayo wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Mane-man. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Ayo. stop. Intermezzo. Ya, hop.
Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan niku. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene ta, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho malih, Anda malih salah tingkah lho. Ayo, ayo share. Iya. Serok, Pak, serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Masa wingkon kula Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Nah, iya. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir. Kira kita mau kesel. Tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Ayolah, wis. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak, Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Kayet. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksudnya. Lali. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring, Man. Jas, apik-apik ta. Suarane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk racah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang, Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk mau kendang ta? Buka celuk, Mas. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian.
Nggih tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih nggih. Mugi-mugi dados srana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh.